Ya. Maka Mm-mm. wis dijalani bae. Apa anane ya? Apa anane, siji sing penting donga ya. Donga ya. Iya, donga kono dalane bae. Wis usah gugur. Marang harta korun ya. Ini pusakane si Pitung. Si Pitung pendekar Betawi yang kene. Pendekar Betawi. Iya. Si Kumpul? Pitung, iya. Ini gua apa tempat pejuang sakti sakti jeneng. Ada muridnya nggak di sini? Zaman. Ini Pitung ada nggak? Anak mau harus kasih ya. Ah, yang kayak muridnya mau nih. Sanggae. Iya, almarhum. Oh. Murid atau Sini. murid atau ya. Kiai Jeni kae. Iya, murid atau kayak si Pitung. Kuburan padepokan sing Betawi. Melanjani bebas. Kene kumpule. Disit kumpulane wali-wali. Oh. Kumpulane bangsa pendekar Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Tengah kayak kumpul ngene kabeh. Kumpule Iya. ning Lanjaman berarti ya. Iya. Kan kocap Lanjaman aja wani nglanjangi ya. Kocap Lanjaman aja wani nglanjangi lan ugi marang tempat sing kocap mone kesombongane kuwi diucap ning tempat kuwi. Oh. Anak apa bae. Musibah anak. Kowe kaya aku kami Lanjaman ke ujung tombak sing ora adoh. Cuman nyata-nyata bisa kebukti nyata ke Lanjaman. Iya, jagoane bangsa sunan-sunan, wali-wali ya. Iya. Ini kayaknya berarti ya. Iya, kan, Lanjaman iya, mama, iya. Lah, Mbah Hasim asli penduduk pundi, Mbah? Asli Hasim pribumi kene. Anak telu kene. Si Melayu, Ujaki anak. Mbah Hasim, Abu Hasim, Abu Awas bin Habib Tolib, bin Habib Tolib, bin Habib Hasan, bin Manap, nama anak kayak sing tanggayo. Oh. Sing janggote dawa kon paham mesti. Paham, paham. Eh, anu kudu wong sembarangan. Cuma ning anak putune dadi ora sembarangan. Lah, anak putune gelem niru ala kaya. Dadi nenekku politik ya. Ora bener. Nggo politik, Mbah. Saiki Iya. lagi anu mending politik iya. Ya, mukane edan sia ilmu agamaan kok nyerang-nyerang politik ya. Lah, barokah ya. Gusti Allah orang ridoni. Orang ridoni. Wong politik ya boleh setitik. Masa berkabeli. Ya. Mbah Hasim lah turunannya anak keturunannya nang kene. Keturunane Nggih. wonten tamu. Jakatamu. Iya. Jadi Mbah Hasim dudu tiyang mriki asline. Mbak siapa kan? Taslim ya. Mbah Taslim. Mbah Taslim sederek kula. Oh, sedereke. Prak sekandung. Oh, sekandung. Hasim. Pak Taslim bin Siji. Nah, Abdurrahman bin. Lah, ana maning sing kalian Pandan. Mbah Pandan Jati. Lah kuwi yo. Sing kalian Pandan. Iya, kalian Pandan kuwi makam sepuh kuwi arane Mbah Pandan Jati. Kocap moni mlebu ning Cirebon ke Jatiwangi. Ya, ya sing nunggu kecepek Jatiwangi kuwi silsilah ing anak putu esi Eyang Prabu Siliwangi gelar iki tanah Jawa ki kabeh. Oh. Bukan aja gelem gugu-gugu agama sing ngaku-ngaku kae lho, ngaku-ngaku nak wis lah. Lah, kaya ngono. Berarti Lanjaman sing ngei nama sinten, Mbah? Lanjaman sing wis Sunan. Sing ngei nama Sunan. Sunan Derajat. Iya, Aja sembarangan. Sing ngei nama Lanjaman Lanjaman ki Sunan Derajat. Sunan Derajat. Oh. Aja sembarangan. Dengan terkenal. Iya, tempat sing sak Tempat keramat berarti nih. Asli. Ada peninggalan pusakanya siapa di sini? Ah. Peninggalannya si Pitung. Ada. Peninggalannya Nyai Ageng Sari. Itu sing Pitung jenisnya apa, Mbak? Wujude ayo, apa ada gambar ya, gambar dan sing kayak kayu golok lah, goloknya bener di loro. Goloke. Goloknya bang loro. Iya. Ning kene barangnya. Barangnya aku nih. Kon.